innaka antal ghafuru rahim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatan tuji Nabi amin jamil ahwal wal afad, wa taqdilana biha jami' al hajat, wa tutahirna biha jami' sayyiat, wa tarfa'ana min daqlat darajat, wa tubalduna biha usal ghayat min jamil khuratir hati wa abadal mamat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima uqni wal khatim lima sabak, pada asirul haqqi bil haqqi wa adil asiratikal mustaqim ala laskafi akmatir andir. Subhanallah wa karmah yasuna salamun ala mursal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billah wa salatu wa salamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah Mabadah. Surat An-Najm. Nggih, surat An-Najm ayat 31. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Alladzina yajtanibuna kabairal ismi wal fawahisa illa lamama inna rabbaka wasi'ul maghfirah huwa a'lamu bikum id ansha'kum minal adi wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Al-Ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi lan iku kedue milike Gusti Allah ma fis samawati ma ing barang ing perkara apa-apa fis samawati ing dalam langit wa ma lan apa-apa fil ardi ing dalam bumi. Liyajziya supaya mbales apa Gusti Allah aladina ing wong akeh asa ukang padha nglakoni keelekan sapa aladina. Bima kelawan perkara amilu kang amal sapa alladina wa yajzialan paring males sapa Gusti Allah alladina ing wong akeh ahsanu kang padha agawe bagus sapa alladina bil husna kelawan balasan kang bagus ya menika swargane Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa-apa sing nang langit, apa-apa sing nang bumi, kabeh nane Gusti Allah. Kabeh sing nyiptake Gusti Allah, kabeh sing ngatur Gusti Allah. Kula sampean kabeh niki paling gak iki paham siji. Napa mawon sing sakniki didunung ni awake dhewe niku kabeh nek Gusti Allah. Lek kabeh nek Gusti Allah niku artine niku sampean ku pahammu lek kuwi kabeh titipan. Lha gitu. Kabeh titip. Apa mau titipan sing dititipno lek dijibuk karo sing duwe niku kira mbok gandoli tambah wehno. Cara titipan ya. Sehati awakmu titipan. Ya to? Cara dicipu ada sing nitip nono kira-kira kowe iku muring-muring to ya mbok balekno bondo donyamu titipan anak bojomu titipan niki lek awake dhewe ora memahami ngono sing gare kula sampean kabeh niku nang donya lara kabeh niku kan kowe iki ngrumangsani kemilikan to. Nang atimu iku rumangsa kemilikan iku lho. Rumangsane iku bojo ya nekmu, duit ya nekmu, anak ya nekmu,
omah yo nembu. Makanya ketika aku di rumah so kemilikan, lepas niku hilang rasanya luworong, ngoten lho. Coba tiang niku kok cara paribasan teng amanah niku nggadahi napa jenenge? Kira-kira nyawa niki titipan apa mboten, Pak Man? Ya, Man. Titipan nggih. Wah, nggih. Mosok arep dijupuk dikandoli. Ojo sik to, ojo sik. Ya kejarno wis. Ya wis monggo, padahal ya aku mek dititipi kok. Dadi kabeh ki nane Gusti Allah. Lah Gusti Allah ku nitipno sembarang kalir niku ya wis diukur sak jane ngene wis diukur. Dadi nalikane jenengan niku gawe proposal, ya Allah kula jenengan titipi anak, alah kowe ora kuat bro wis ora usah. Ngono ya wis manut to nggih. Ngono lho. Lah sabar lek muninggil napa jajal. Nggih karo ketetapane Gusti Allah lagi to. Kowe usah nyambut gawe, kowe diwe kepinteran tuwite nyambut gawe mbok tuwa to ngene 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 ngene. Wong rezeki ya mek titipane Gusti. Ilmu bareng lu ya titipane Gusti Allah. Senajan kowe profesor dokter wis dokter ala pikun ya ilang kabeh, ora iso ngrekso sampai mati kowe. Makanya lek nang dokter aja golek dokter sing tuwek-tuwek. Lek nggawe obat lalian pisan. Makanya ora waras-waras tambahan. Golek sing sira to ingatane sisik kuat-kuat ngono. Wong nyelotuwe iku nyelot pikun ae lalian. Ilmu niku ya karo Gusti Allah dicabute apa kowe dike pikun. Lha niku dadah dulur orang patek tuwek nemen sakjane. Kira-kira seket muncul didik. Ngoten karo Gusti Allah dike railing belas karo anak karo bojone niku. Ora dike railing belas. Cara model awakmu ngono bojomu ra eling blas awakmu kan ya cocok nah golek neh ngono ya modelmu niki hadirin rahimakumullah jadi lillahi ma fis samawati wa ma fil ard seluruh ciptaan seluruh nopo mawon wis apa ae kedadian-kedadian nang donya kabeh niku sing nata Gusti Allah, sing ngatur Gusti Allah, sing paring Gusti Allah. Seluruh takdir niku diukur karo Gusti Allah. Nyawango Gusti Allah sing sempurna ngene iki lho setengah-setengah. Awakmu lekas rekep salat ngono yo, aku iku nyolat rekep salat kok malah rezeki ku angel kabeh. Tambah ngene aja ngono. Gusti Allah jane mek ngetes, ngono ngetes. Kalau kasar ke ibadah, enak ujian, ngetes. Ibadahmu wek krono bener-bener krono Gusti Allah, pak krono, nabo, urusan tu, tunyo, ngono lumayan. Pun, wes minimal krono ayat niki kathah banget tengini Al Quran. Minimal kalau panjenengan sedoyo niki saiki mulai belajar, tunyo kuyo tontonan aturan. Di manajemen urusan hasil ya urusan hasil urusan sing dititip ni awake dhewe karo Gusti Allah manut karo Gusti Allah ya. Senajan kowe nandangi A Gusti Allah nekakne rezeki kok dalan Z ya iso wis ora usah bingung-bingung lah kula dereng teko Z ora masalah oke Gusti Allah ora nek deng angel ora nek sepokoknya yakin no lek dunia ini kabeh yang ngatur Gusti kulo sampean kabeh ini wis duwe catatan rezeki wis duwe catatan bagian wis duwe garis dewi-dewi sabar lo ngenteni bagianmu ora lek kowe kuno lahir mafan duwe catatan terus sampai kowe mati terus ke malaikate lali urung dole ini awakmu ini ora enek ceritane ngono iku gak ono pokoke engko sampai kowe mati bagianmu mesti wis ketekan nang sampean kabeh. Dawa dhewe nggih ngoten. Sing sering kula sampaikan teng panjenengan, sing ngapa sing saiki awake dhewe kok wis sampai
di utang okeh sampai di tanggungan okeh krono kula sampean kabeh ning nguber sing duduk bagiane awake dhewe. Lah carane ngelola donya iku piye? Karo sing dimampokne Gusti Allah, sing ditekakne Gusti Allah napa dimampokne Gusti Allah apa nggih niku lakonana. Aja mikiri hasil. Maksudnya aja mikiri hasil niku aja krono nguber hasil. Krono bayangan hasil sing sakmene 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 golek kowe golek wis mikiri durung nyapa-nyapa wis mbok itung hasile kowe engko malah utang dhuwit. Lah iya to malah gadekno BPKB gadekno sertifikat ngono kan ngono to. Lah wong kowe urung nyapa-nyapa wis ngitung hasil kok iki golek tak modali sakmene kok tak gawe kulaan sakmene golek sakmene lho urung-urung wis ngono urung tandang gawe iki lho wis ngono kowe engko malah terus akhire nyapa malah utang bank. Yo kuwi sing gare awal masalah padahal duduk bagiane sampean. Senajan wong liya sukses durung tentu nang sampean yo sukses. Sing ditekakne Gusti Allah sing paling gampang apa? Iku carane ngelola dunia sing paling gampang ngoten niku. On. Liya jazial ladina asau bima amilu. Liya jazial supaya mbales apa Gusti Allah ladina ing wong akeh asau kang agawe keelekan gawe dosa, nandur elek. Bima amilu bima kelawan perkara amilu kang amal sapa aladina. Wa yajziyal ladina ahsanu bil husna lan bales sapa Gusti Allah aladina ing wong akeh ahsanu kang agawe kebagusan sapa aladina bil husna kelawan balasan kang bagus. Niki lho. Sakniki niki awake dhewe urip niku kudu paham Gusti Allah niku bolak-balik kula sampe ning ngaji teng sampean. Kowe kudu paham donya iku apa. Donya iki nggone ujian. Gusti Allah nggawe langit karo bumi iki mboten senes namung digawe nguji kula sampean kabeh. Kita wingi nang pondok wis dibahas ayate. Liyab luwakum ayyukum ahsanu. Sampean ku diuji karo Gusti. Kahanan donya sing kaya ngene iki, kowe serawungan karo bojo, serawungan karo dulur, serawungan karo kuwi kahanan donya. Kowe serawungan karo anakmu, serawungan karo tanggamu, kuwi kahanan donya. Kowe duwe kanca mbuh wetikno akalan kahanan donya. Kowe ketemu pemimpin sing bajingan bangsat kahanan donya. Makane ndelok kahanan-kahanan donya sing kaya ngono kuwi, tugasmu iku mek siji. Apa urusan dunia aku sing diperintahne Gusti Allah nang Al-Qur'an. Lek enek barang orang genah dikeng diperintah apa? Amar ma'ruf nahi jak barang keapian, dielingno barang keapian. Lek enek barang kemungkaran dicegah, ora diilangi, mbok ilangi ra kenek. Sebab dunia iki wis pasang-pasangan, lek enek wong apik ya mesti enek wong elek. Kuwi ngilangi wong elek tok nang dunia ora iso. Kan modele kowe kepenginmu kan nang donya modele apik-apik kaya sampean kabeh ngono to ya dadi donyaku ora ruwet ngono to ya ora patre donya ya digawe Gusti Allah ruwet. Lah kowe lek ora ruwet kowe engko lek ora lah saiki lho ya sampean niku Gusti Allah ngetes awakmu dadi wong apik lek ora ditekoni keruwetan apa iso nyesel. Cara wong ujian ujianmu apa? Lah wong wis apik kabeh kek modele wong nyepura kabeh modele wong apik kabeh jujur kabeh ngono kan ya. Kowe kok ketok wong apik to kon ndi? Lah ya ora iso to ya. Lah saiki lho ya, kowe iki ora iso ngarani iki bengi kan karena mau enek awan to ya. Lek sampean iku lek diarani wong apik lek ora enek wong elek apa iso jajal sama diarani wong apik. Lek ora ditekani wong elek lho ya. Iso tak gak kira-kira. Lek me wong apik to ya, cara wong baban ra ndi musuh ya apa ya kondang. Musuh aku mau bal-balan menang, musuhnya sapa ora enek. Ini ora lucu deh ya. Musuhnya ora enek terus mari ngono pengin kondang ini ora enek to. Sing diarani kondang niku ya, kowe nalikane belajar ngaji ngene ndadak kowe diiming-iming wong ayu montok suwe mau ngejak turu awakmu, gek pas bojomu lara kowe muni wegah, wedi karo Gusti Allah. Lho, kowe diarani wong apik lha ngono. Ndadak ngimpi ndadak nomor sak kope gek bolak-balik nomore pang. Udonan kurang telung dino ngimpini nomornya podol kayak gue pas diutang ngewakeh kan ini persis pertanyaannya bisa ini mana tak nutup kayak tobat ini kan bisa apa yang mana jawabannya loh
ane karo Gusti Allah diteka-teka ngono kan Gusti Allah nggih ngetes kok sampean to. Sepiro sepiro olehmu jaga sing diperintah karo Gusti Allah sing dilarang Gusti Allah ya. Dan lek mari ngono sing demite ya api-api setane ra patek godho iki kowe meneh kondang dadi wong api ya ora lucu sampean niku. Ya kalau lucu dong, orang nek godoan, gak nek ujian, gak nek apa, kayak wong apik kabeh, wong jujur kabeh. Kan modelmu kan megah susah ngono kuwi to. Yang ini iki lho Kang, sampean ngaji, lekas ngaji, bojomu gembredet, terus kenyih gak leren-leren, ya ngono kuwi, ya kuwi pas ngono prakteko. Iki tak salat sandal, apa tak ijono. Lha iki kan donya to. Kowe ditekakno bojo marang gembretek, anak gembretek, kowe golek rezeki kangelan ndasmu ora ngelu njal. Wis nyambut gawe golek halal angel nang omah bojo kenyih, anak godho, apa gak kudu kendhat kowe rasane. Lha iya to. Lha iki lho, donya iki ditekakne Gusti Allah ngono kuwi, kowe iku garek nandur apik apa nandur elek, ngono tok lho. Lek kowe nandur elek, kowe iku ya oleh balasan elek, lek kowe nandur apik, kowe iku oleh swarga, Allahumma. Lembok antem emosi, mbok antem nesu yo ora oleh ae, tapi kowe yo nanggung akibate dhewe yo an. Karena dadi kowe iku kula sampean kabeh niku akhire paham apa sing hakikate Gusti Allah nggih donya gaweke dhewe iku apa. Sing aneh niku Gusti Allah lek nguji niku yo, lek barang halal gak tau akeh, tapi lek sing haram kok mesti akeh ngono lho. Ngene kan. Lah iya toh. Lu lepas campur-campur sing elek-elek sing haram-haram itu mesti ketok akeh melok-melok wis kudu nyasak ngono. Lho, apa gak ngetes ya Gusti Allah ngene? Yo ngetes makane cek enek bedane sampean ku ngaji karo gak ngaji ku ben enek bedane ngono lho. Gusti Allah ku nalikane sampean ku wis didurungi paham. Karena sampean ngaji didurungi ilmu kok semarin kok ditekak nih karo sing musuhan karo ilmu kuwi mau sing kepahaman kuwi mau jadi ojo mbok anggap makane winginane ngaji nang tiga surat Hud iku nang ndi nang pondok kok lamuno oh mboten surat Hud surat Furqan lo ngaji teng wong wedok-wedok. Aja jajal delon, surat Furqan delon. Bar surat An-Nur niku. Surat nomor piro kuwi? Furqan surat nomor piro? Piro? 25. Dia lali kula. Apa surat Hud ya? Ini ku. Intuti aksara man fil ardi fayudilluka an sabilillah. Intuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Nggih surat Hud. Nang pondok apa nang pondok wingine nang ngaji kuwi? Iya. Dadi dawuhe Gusti Allah niku ngelingaken teng kula panjenengan sedaya. Kok lamuna kula sampean kabeh niku manut umume tiyang, manut kata-katae tiyang. Intuti aksara man fil ardi fayudilluka. Mongko bakal nyasarne awakmu wong akeh kuwi mau.
ansabilillah saking dalane Gusti Gusti Allah. Lah niku kena kula sampean kabeh iku ndelok ningali nyinaoni urip. Niku aja sing mbokke ukuran niku umume uwong. Sebab umume uwong niku malah nyasarke awake dhewe tekok dalane Gusti Allah. Jadi lek iso kowe iku cara paribasan wis roh dalane Gusti Allah. Senajan rapate umum iku waniyo. Krono kuwi slamet. Senajan rapate umum waniyo ya wis, ora usah isin. Rata-rata kekasih Gusti Allah ku ora melok umume wong. Sebab umume wong ya salah kaprah niku lho. Sehingga awake dhewe niku gak ndelok napa-napa. Tapi ketika kula sampean kabeh ketika kula sampean kabeh niki amor karo uang iku ya iso alami kuduan, tapi ora usah melok-melok. Iso alami tapi gak usah melok-melok. Dadi ngeten. Niki wau minimal kula sampean kabeh saking teko keterangan iki kula sampean kudu paham urusan nang dunya ku duduk urusan sugi-sugian, duduk urusan penak-penakan, duduk urusan kesuksesan. Lek kowe nyawang kesuksesan dunia itu dengan berupa harta benda, bojo ayu, anak mapan sak sembarang kalir, kowe kapusan. Suksese wong nang dunya kuwi nalikane karo Gusti Allah diwehi rahmat, kowe iso ngamal sing nulungi awakmu besok nang akhirat, wiwit dadi wong sukses. Senajan kowe ora duwe apa-apa. Baik kowe nang dunya bersukses sing kaya ngono kuwi mau, sing senengane pangkat nguber pangkat, sing senengane derajat nguber derajat, sing senengane bondo nguber bondo, sing senengane bojo ayu nguber bojo ayu, sing senengane terkenal golek ketenaran, sing senengane ngomong golek pinter ngomong sak sembarang kaler. Lek uripmu nang donya mek ngono kuwi tok, kowe kapusan. Kula mastani wong paling sukses teng donya niku, mbuh kowe digawe tenar mbuh ora, mbuh digawe pangkat ora pangkat, mbuh digawe sugih ora sugih. Tapi kowe paham hakikate kehidupan dunia. Kehidupan dunia ku sing iso nulungi kan kowe nalikane napa? Niki to. Karena tujuane Gusti Allah nggih langit nggih bumi niki, wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Niki to. Surat An-Najm ayat 31 niku kan karepe ngono to. Gusti Allah ku nggih sing nggih langit bumi sak isine kabeh iki Gusti Allah. Sing gawe wong elek, gawe bojomu gembretek, gawe anakmu nakal, gawe maratuamu nukari, gawe tanggamu musuhi, kan kabeh tajane tatanane Gusti Allah kabeh. Kowe dadi juragan anak buahmu ndek, abang ndepuk nyolongan barangmu dinteni kan jane ku kabeh sing nate ngono-ngono kan ya pangeran to sakjane. Terus kowe ditemokne karo wong sambatan duit, terus mari ngono kuwi ditemokne wong sing ngapusi sak sembarangan jane kan tatanan-tatanan donya kabeh kuwi. Lah, sing ngoten-ngoten iku lho, nalikane kula sampean kabeh ku paham lek donya iku sapa to, hakikate donya iku apa? Selagine aku lek nandur apik, aku balekas dikai balasan apik. Lek aku nandur elek, aku oleh balasan elek. Sehingga kula sampean kabeh niku karo tatanan donya niku ora gampang napa? Bingung. Ora bingung. Enak wong polah titik mbok sedak nih ahli neraka. Enak wong ora padha titik, mbok kafir-kafirno. Ora enak wong anu titik ora padha karo awakmu titik nyapa wis. Bawing. Wah, aja mikir dunya, mikir akhirat to lho. Sehingga kula sampean kafir niku sak niki ngene lho. Niki-niki awakmu niku lek mikiri dunya ngene iki, kuwi aja mbok pikiri kowe iku terus berhasil ya aja. Sing mbok pikir iku sing dina iki ditekakne Gusti Allah nang aku apa piye carane aku nandur keapian nang ngene karo sing saiki ditekakne Gusti Allah. Sing wis kliwat ora sing mbok tanduri neh. Dina niki kok isuk sampe yahmene niku kok ora nandur apik sing rugi awakmu dhewe. Kowe kliwat karena kowe goblok.
sak mono suwi ini waktu ket mulai subuh mau sampai saiki kowe gak gelem ngatur keapian. Kok cara apikmu lek pek mikur gelem salat tok paribasan. Kowe nglakoni apik mek pirang menit mekan. Sing liyane remeke dodomu, remeke lambemu, remeke mripatmu ora mbok pikiri. Lek gitu sebab dunia niki karo Gusti Allah digawe lek kowe tiap detik nandur apik kowe kuwi oleh balasan apik, kowe tiap detik nandur salah kowe kuwi bakal nampani tanduranmu sing salah. Niki kaya terus siji niki. Sehingga kowe iki saiki paham, aja mbok anggap HP-mu, TV-mu, wong wedok sing semliper nang awakmu, gendaanmu sak sembarang kalirmu kuwi rumahmu, kesuksesanmu. Goblok kowe lek ngono yo an. Nandur salah tetap salah makane lek melok-melok uang, lek melok-melok. Lek melok-melok. Untung sampean ngaji sik enom, aku biyen ngare ngajiku rada telat. Dadi kula yo kok bergendaan barengan penak to yo. Wis wis kadung yo wis ben sing guru kadung iki lho. Sik enom-enom lho rasa aku kan aneh-aneh kowe. Aku biyen ketemu guru wis wis gedhe ngene wis dadi wis rada ndabek suwi, dadi yo rada enak wis tau ndabek lho. Sing urung-urung tau ndabek iki lho. Aja mari men tak ndabek dhisik menawa onda tengah-tengah ndabek mati kok dadi gawe tambahan. Ya ki ya. Salah dhewe wing ngaji ket enom. Ya alhamdulillah ket enom wedi karo Gusti Allah top wing wis. Iki lho dunia itu paham ada kaki kata saya agar Gusti Allah ditekan orang wedok godo awakmu ditekan duit sing orang halal yang ngarepe awakmu ditekan penggawaan-penggawaan sing orang genah yang ngarepe awakmu. Iki tujuannya apa? Tujuannya nguji ben kowe itu paham urip nang dunia itu nggone ujian kowe itu dikar Gusti dikai pilihan-pilihan ngono lho Pak Bro. Lek kowe pinter milih kowe itu ya selamat, lek kowe gak iso milih ya nuwun sewu, pokoknya barang dosa, barang salah tetap kowe nandur, mesti akibatnya nandur. Orang anak barang salah, makanya kulo sering nyampe akan tempat sampan jenengan. Kulo sampean kabeh niku sak niki niku krana ketutupan nikmat kang ngene Gusti Allah. Nikmat apa? Nikmat ditangguh nini dosa iki lho. Awake dhewe iki sak nalika nglakoni dosa ora langsung diadab, sehingga awake dhewe dengan nikmat itu kita terbuwe, rumasane dosa ku ora ana apa-apane. Ora ana akibate. Dosa-dosa salah-salah sing dilakoni adi teng pangeran, sing salah mungguh pangeran, kuwi rumasane awake dhewe ora ana akibate. Krana ditangguhne niku lho, nikmat ditangguhne sing ditangguhne niku lek nek umat Nabi Muhammad to. Lek umat liyane Nabi Muhammad itu dinteni jam-jaman, dinteni mingguan, dinoan mek ngono tok. Ora sampai suwi-suwi. Sing suwi kan sampean rodoan. Yo, ndableke ket SMP, ngentekno arek wedok sampai kuliah. Mari ngono, bar rabi wis lagi medhok ujiane. Rumangsane kan pas SMP sampai kuliah kan aman ngono ya. Wong urung duwe bojo aman. Wis rumangsamu kaya nek popo. Awake dhewe kan sering-sering kapusan ngoten niku to, Pak. Kenek apa awake dhewe sak suwene sak mono suwene ninggalne salat kok tenang-tenange? Kan yo ora ana efeke. Ninggalno salat aman-aman ae kok koyo ora nek popo. Aku malah saiki malah kowe sajane sering protes. Aku winginane ra salat golek rezeki gampang saiki salat kok tambah angel kabeh. Semua salahane salate malah. Pun minimal niki saking ayat niki panjenengan niku paham mo. Tiap detik sing saiki ditekani Gusti Allah teng sampean. Kula sampean kabeh niku kapusan nikmat loro tak jane. Kowe kapusan karo nikmat loro. Apa? Karo Gusti Allah niku diwehi sehat. Awake dhewe niku sering kapusan nikmat loro sing oke-oke ngapusi uang. Siji kowe iku sik diwehi sehat. Nomor loro kowe dikeki kober. Yo niku nikmat loro sing sering ngapusi kula sampean kabeh. Firok niku, Farok niku, Farogo niku kosong. Nyesel sing nom-noman ketika sekolah online sering nganggure kira-kira nyapa?
Agem ya ta? Heh? Agem sing nganggur. Makane sing nyambut gawe alhamdulillah isuk nyambut gawe sore sik sik keselimur kowe lek nonton niat bener sik enak. Jajal sing nganggur-nganggur iku. Kang Mat niku cara ora nang pinggir dalan nganggur bali ya ngucul-ngucul pitik nang omah. Isu-isu wis ngedusi pitik. Nang krana nganggur. Awake dhewe keseringan oleh nikmat luru niku lho sing sering ngapusi kula sampean kabeh teng donya. Nalikane kowe sik diwe sehat. Oleh dikek sehat kan kemelelepmu sak mboh to. Hana biyen sik sehat ya aku lek nyawang Hana, wuh. Kayak wong Samsone ngurit ngono wis. Sapa-sapa gebrong, sapa-sapa gebrong ngono. Alah saiki kena gula eleh. Nah, entuk kudu mati ya rasane. Duh, aku pengen dulu Hana, wuh, wong paling keren sak ngurit iku wis. Wong tontonan paling gede dhewe wong awake gedine kaya ngono ya kelinganan. Sik sehat iku sik sehat. Mabuk ya paling akeh dhewe. Wong sik sehat. Jajah saiki kok ndulit. Wis meh kudu mati ngene lagi eling. Ya wedo nek diwe sehat ku kemlelet sak mbuh sak su. Nek diwe sehat lho, diwe sehat karo nganggur. Saman tingali, tiang-tiang sing nyambut gawe mingguan saman tingali kegiatan lek minggu sik nyapa. Sing senengane pedah ya nyepedah. Mulai sore, sing senengane ngetril ya ngetril. Mesti senengane ya, lu mek gunung lu nganggur ya. Karena apa? Isuk udah nang kantor, kemulai sore, wis teko omah wis ora. Ora kok nganggur. Ben wong nganggur-nganggur nek minggu ne jaran. Rawon ora ada ya. Ya wis bene, tapi kowe rasa melo-melo lho. Oh yo sebolane goblok, kowe ora kepinteran yo an. Tapi minimal kowe wis paham tujuane urip iku kowe dikek kesempatan Gusti Allah sak donya iki padha mulai presiden karo wong biasa. Makhluk menungso mulai budak sampai sing apa kabeh padha padha 24 jame detikane padha gak disudur Gusti Allah. Pinter-pinteran kowe nandur keapian. Karena iki ujian. Ora api-apian pangkat, ora api-apian bondo, tapi api-apian liyab luwakum ayyukum ahsanu amala. Urip api-apian amal. Jadi lah enak wong amalan lek ora rasa kepengin kowe. Lah sing nom-nomane ora sing didelok film-film barat, enak kok wong barat ya bebas ngono kunta ganti mau enak ngono ya ten ya. Ayu-ayu gampang kok enak kunta ganti ngeloni sono ngeloni kene gampang. Nah modelmu kan kepengin ngono kuwi. Heh? Apa ya enak ngono kuwi, Kang? Kok apa ya ngono ya? Karena ada tontonannya orang kafir, tontonannya orang tidak kenal Gusti Allah, tidak kenal agama. Akhirnya ada terobsesi karo pikirannya kono, karo perilakunya kono. Sing urip bebas, sing kaya ngene lah makane. Kowe kudu duwe pelanggaran, kowe wis duwe paham urip nang dunia visine apa, tujuannya Gusti Allah nggo dunia nang aku apa, wis paham ngene iki insyaallah kowe iso selamat. Allahumma. Wani senajan ora padha. Senani senajan gak podo. Pon nggih, tujuane wong urip ora sah nolak sing teko. Engko sing ditekani Gusti Allah rena-rena. Contoh ya, kowe ditekakno senajan kowe ku nyambut gawe seret. Bojomu nang omah, wis Mas aku gak enak apa-apa ya gak apa-apa, mbatele gak oleh. Kowe dikek bojo enak ngono. Anteng ladeni entar lapo. Kowe pas kesel-kesel sik anu, kowe nalikane susah krana karo Gusti Allah diurusan ekonomi iso ngedem-edem awakmu. Kowe mikir ekonomi wis susah teko omah dikenyi pisan wis. Tak lebokno wetenge mbokmu ya. Lho apa yo iso to? Apa itu tadi wong lanang lho, tadi maksa Gusti Allah urusan rezeki apa iso to, Pak Bro? Masih wong lanang tanggung jawab karo keluarga lek karo Gusti Allah sing dibuntu lho. Kowe arep maksa nang sapa arepan? Makane dadi wong wedok yo ngono kuwi mong kudu paham. Iki kaya wong wedok iki rondo-rondo pisan, ora duwe bojo, repot iki ape ngaji ngene iki.
tujuane bojo wong wedok iso apa wa ja'ala wa min ayati an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Kowe dikekne bojo apa litas kunu ilaiha, cek kowe iku duwe rasa tenang karo bojomu, ndadak bojomu gembredek karo barbar. Wong kowe iku mulih cek atimu ayem, kesel-kesel nek sing menghibur malah bojomu nang omah kenyih gak laren-laren. Wis tepak iki. Oleh dobel-dobel nyambut gawe nang paran susah, teko masih dikomeli, setorane jare kurang. Lah sing teko-teko koyo ngeten iki lek pas enek nikmat, anake manut, anake gak aneh-aneh, ndelok anake koncone sing dablek, awakmu iso muni alhamdulillah ya Allah jenengan titipi anak sing manut sing gelem ibadah teng panjenengan. Gawe matur nuwun kuwi jenenge nantur apik, mbok dongakno apik. Lek pas ditekakno sing ujian kowe diapusi kancamu, kowe diapusi dulurmu, kowe diapusi apamu, kowe ngadepi karo apik, apa siji lek njaluk ngapura di ngapura, diadepi karo sabar, gak karo emosi, karo tafakur, kene apa Gusti Allah kok nekakno aku ujian koyo ngene, apa aku kira-kira sik salah karo Gusti Allah kok ditekakne ujian sing model ngene iki, karo dike evaluasi oleh ngilmu meneh. Nandur apik, nandur apik, nandur apik. Eling-eling amal nang Gusti Allah gak kudu sing bloko. Artine sing pertelo. Sing kasunyatan, senajan mek nang atimu. Kowe ndungak netok ya. Kowe nyawang awakmu, nyawang anakmu, nyawang bojomu. Nalikane kowe nyawang bojomu karo nyawang anakmu kowe mau kok nang kono iku ndadekne kowe seneng, ndadekne kowe semangat urip, ndadekne kowe semangat ibadah, semangat ngaji. Kowe nang atimu ni muji teng syukur nang Gusti. Nang atimu tok ora ketok nang anakmu bojomu. Ya Allah alhamdulillah bojoku kok manut, anak-anakku manut. Muga-muga paring-paringi keluarga sing barokah, anak-anak sing soleh-soleha. Iku mbonek nang ngarepe pangeran. Kan wis berarti nundu nandur apik terus to. Wong sing mbodongakno lho ora ro. Apa sing ngono-ngono kuwi rumahmu ora butuh ora dipikir Gusti Allah, dipikir Pak Bro. Awake dhewe ku saiki kan bingung mikiri sing ketok-ketok njaba to ya. Lek ngaji gawe apa? Gawe takwa kopian putih ora tau subuhan. Lek ditakoni lha apa kang ra subuhan. Sepikire keduren, Bah. Kata krungu adan. Yesus. Awake dhewe kadang-kadang bingung mikiri sing dohir ngono lho. Cara wong wedok-wedok niku bingung mikiri apa? Wajahe putih kaya wong Korea, kacamatane sing modele piye? Dodone rusak, dodone gak tau dipikiri. Lambine model warna-warni piye lek ngaji seragaman gawe apa sih dipikiri iku sing ketok-ketok jobo tok. Sing jero-jero iki ora di ora tau diramet blas. Kepada Gusti Allah wis ora ndelok masih kowe kukulen, masih kowe bojo sirahmu ora roh, ora dipikiri karo Gusti Allah. Iremu pesek, iremu mbangun gak ngurus Gusti Allah. Buah mripatmu bolok-bolok, kowe krempeng, kowe lemu ora ngurus. Diurus apa? Inna akramakum indallahi atqakum. Ataqwa hahuna, ataqwa nggone nang dodho. Dadi dunia niki diciptakne Gusti Allah, ditekakno rena-rena niki. Kowe ora usah pusing-pusing mikiri sing bagian kono, wong kowe ditekakne sing cedhek-cedhek ora iso nandur kok nyapa mikiri Palestina barang. Didungakno ya wis ya. Oh, kowe sugih ya kirimono dhuwit ngono lho enak. Wis ora usah kok rena-rena reka-reka. Lha kowe mikiri wong ngatur marang sing cedhek-cedhek ora mbok reken. Lha wong awake dhewe niku ya Allah, tanduran iki lho Pak. Mepet-mepet sing teng sekitar awake dhewe malah dirawat mikiri wong jaba lho. Sing mepet-mepet lho, sing anakmu, bojomu, tandurana karo sing apik-apik, karo amal sing apik, omongan sing apik. Ati sing jembar, lisan sing apik. Sing enek-enek sing mepet-mepet awake dhewe saiki diuji karo Gusti Allah HP. Apa meneh nang omahmu masang wifi, wayuh tambah. Semakin awake dhewe semakin punya potensi lali Gusti Allah, lali akhirat, kelalen karo dulinan-dulinan iku mau. Enek TV, enek sembarang kalir. Lali ngaji, lali sembarang kalir, makane sembarang. Wis piye carane pikiran saiki pikiran perkara-perkara sing dadekno ngalang-alangi kula sampean kabeh karo Gusti Allah, tinggal nunggal didik, nggal didik.
lek wis iso cara carane ngelola donya kena dikeeling Gusti Allah monggo. HP kowe rasa manfaate HP. Kena dikeeling ngaji, kena dikeeling rumakne ngaji, kena dikeeling no akhir kena apa wis jiko manfaate nyekel HP ra apa-apa. Tapi lek sik akeh mandurate delen dan hati jadul ae. Wis pokoke butuh telepon karo SMS ngono. Kurang iso lho ya. Lah wis iso, gak apa-apa. Kowe lho wis iso ngempet awakmu kan senajan nek iklan kates Thailand liwat ngono kan ya wis ora mbok sir lolos iku gak oleh ngono wis iku guys ora kok opo iki gak ngono. Lah iya sih. Lah wong ora jaluk mergo liwat ngono kates-kates ngono. Nggih. Ya Allah, ya Allah. Sawah. Wis to, dunyo iku lek kowe nyekel karo ilmu gak bahaya. Tapi lek kowe gak nyekel karo ilmu, kowe sing bahaya, binasa kowe. Kapusan kowe. Cekelen karo ilmu. Terus nih. Alladzi alladzina tawang akeh ya jetana ibuna kan padha ninggalake sapa alladzina. Sopo sing ninggalake mau sing wong ya jenengane bulu kaba irol ismi ing pira-pira dosa gedhe. Dosa mateni, dosa zina, dosa mabuk, dosa sembarang kali wow. Ini ku termasuk sing dosa-dosa gedhe. Wal fawahisa dan juga perbuatan-perbuatan yang keji. Elek-elek. Zina sak sembarang kali dosa kabairul ismi mateni wong termasuk sing kudu mbok hindari apa fitnah karena fitnah iku dosane padha karo dosane wong mateni al fitnatu asadu minal qatl dosane fitnah kuwi luwih abot timbangane dosane wong mateni ojo sampai fitnah wong diling-iling piye ngati-ngatine ojo sampai termasuk dadi tiang-tiang sing nyebarne informasi gak karo sumbere ben sampean-sampean ora termasuk wong-wong sing dadi nyebarne fitnah. Lek ora seneng ya ora seneng tapi ora usah nyebarno berita. Sebab mung lek sampe beritane salah kuwi dadi fitnah. Lek fitnah kuwi dosane padha karo dosane wong mateni. Lek dadi wong sing difitnah ora apa-apa, seweneng gak nyapo-nyapo oleh ganjaran ya. Penak wong sing difitnah daripada wong sing mit penak wong sing dirasani daripada sing ra lek dirasani wong senengo apa meneh kok dirasani karo perkara sing kowe ra nglakoni aja susah lha ngono kok dipikir sampai rasa turu lho kok goblok men kowe iki wong kowe ra nglakoni kowe endi pengiran kowe ya mari ngono mbok pikir nyapo ya nyapo ya nyapo ya ora usah wis bene sare dhewe cangkeme turah ngono lho ya sawe dhewe lambe turah. Terus nih illalama kecuali dosa-dosa kecil atau yang Allah sakit mengampuninya. Lalama ini ngeten. Dosa-dosa sing sak niki kula panjenengan sedaya niku wis eroh. Niki carane praktek. Awake dhewe niku ayo belajar ninggalno dosa-dosa gede sing saiki wis diruwi awake dhewe. Mulai ninggalno salat, zina, judi, mabuk, terus nopo pokoknya sing dosa termasuk dosa gede-gede. Ditinggal no, gitu. Perbuatan-perbuatan fawahis sing elek, niku ya ditinggal no. Lek sik keterucut karo ngelakon-ngelakoni dosa. Karena nopo awake dhewe niku ora iso orang ngelakoni dosa. Ora iso orang ngelakoni dosa. Kalau sampean kabeh niku ora iso ucul teko nglakoni dosa. Karena napa? Awake dhewe niku panggonane nglakoni, tapi kuwi aja mbok legalno kowe nglakoni dosa. Kadang-kadang kan memahami lafadz iku lek ana nek gurune kan muni ngono to. Al insanu mahalul khata wa nisyan. Terus mari ngono kowe nglakoni dosa mbok legalno, patra aku panggone salah ngono. Ya sing ngene iki ya patra sing ya Gusti Allah, aku iso ora apa-apa dikene salah. Ngene ya penak ngono ya. Kadang-kadang enek wong wedok lali ngono ya. Iki bojoku ta duduk ngono lali. Patre menungso kan panggonane lali ngono.
apa ya ngono. Lah kula sampean kabeh niku berusaha. Makane jenengan nek ningali tiyang sing dhewe wingi ngaji kula sampean teng panjenengan niku. Kula sampean kabeh niku kadang-kadang karo Gusti Allah diuji mripatmu iku nyawang wong nglakoni salah. Kowe iku diuji Gusti Allah kadang-kadang nyawang nglakoni gurumu nglakoni salah. Kancamu nglakoni salah. Nyawang sing paling abot lek teng murid niku biasane karo Gusti Allah diuji teng guru. Awake dhewe niku nyawang lakone guru niku enek sing salah. Karo setan didlujurno kadang-kadang keterucut. Ketika kula sampean kabeh niku wau ora tau duwe positif thinking. Ora duwe pikiran sing positif. Kowe engko mesti lek pegel, kowe engko mesti nyebar elek kuwi mau. Kowe ora seneng karo si A, karo Gusti didudui eleke A. Kamu mesti pengen mbok sebarno to, krana kowe ora seneng. Lek ngene to. Padahal ketika anek perilaku salah, kadang-kadang Gusti Allah ku ndadekno nekakno pengapura gara-gara wong kuwi digawe salah karo Gusti Allah. Kowe iku digawe kena masalah, akhirnya nekakno pengapurane Gusti Allah. Lah kadang-kadang tiang-tiang sing disayang oleh Gusti Allah niku karo kesiaro setan yo diterucut niku yo panggah katut. Tapi pas kowe ngalih, kowe iku ora roh njaluk ngapurane wong kuwi nang ngene Gusti Allah, tiwas kowe pegel mbok udal-udal salahe. Kek padahal nang ngarepe Gusti Allah, salah sing mbok critakne iki mengaruh Gusti Allah sing ngapura. Kira-kira sing keteleyek sapa? Paham ya maksud kula nggih? Dadi nikmat sing paling ageng gawe kula sampean kabeh karena wedi niki gak maksum. Apa? Lek kowe iku karo Gusti Allah dikei nikmat ngene. Nglakoni salah terus dikai sadar iling Gusti Allah, kowe sadar lek kowe salah. Niku wong takwa niku. Wong takwa dudu wong suci sing ora nglakoni salah blas, kowe salah paham kowe. Wong takwa niku ya wong muttaqin niku dudu wong sing gak tau nglakoni salah. Lek kowe nganggep kaya ngono wong utakin wong takwa ku babar pisan gak ngakoni salah, kowe iku ya gendeng ora enak nang donya niku masih menungso sapa wae sing ora nglakoni salah niku ora enak. Tapi pinter-pinter menyikapi wong sing nglakoni salah. Delon nang surat Ali Imran. Aku ndek ingat si surat Ali Imran karo Mbah Man. Ali Imran surat nomor 133 lah ora salah. Wis Ali Imran. Temu ta? Oh, ini. Ya, 133. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardhi uiddat lil muttaqin. Sifate wong takwa sapa? Sifate wong takwa alladzina yunfikuna fis sarra wad dharra. Karo Gusti Allah disifati wong takwa kuwi sing sarra wad dharra, yunfikuna fis sarra wad dharra. Nalikane dheweke karo Gusti Allah diuji dikei bondo, mbuh diwei bondo ora diwei bondo, dhek seneng infak. Pas lapang yo infak, pas cupet yo infak. Yo. Golek pas cupet, pas rezekine sewempit infak 20.000, golek pas lowapang infak 10.000 ngono yo. Dene makane sik lapang karo gak lapang lek awakmu yo. Oke iki pas lapang karo pas sempit yo. Wis aku biasane 2.000 pang 2.000 terus lapang yo 2.000 yo. Omplang masjid pokoknya saben Jumat nek 2.000 ngono. Eh goblok pisan.
ya maksudnya pas sempit ada pas lapang ini gimana pak? Lek pas lapang ya infakmu ya oke, lek pas sempit panggah infak senajan nek di titik lho tapi di sini lho oke pokoknya sabar jumat nek rongewu tapi pas lapang ya rongewu pas sempit ya panggah rongewu sing luwe parah mana mek gue panggah dadi panitia tok ya perjalanan ini mudah kan bang ambil panitia tak rata malah nyemplung terus nih pisarok wadorok paling itu wal kadiminal kau itu sifatnya wantak wanel kowe iso nahan amarah pas amarah kowe teko senajan kowe yo oleh muring-muring tapi buat tahan amarahmu buat tahan orang ngamukan lo ya orang bantingan piring gebraki lawang ngono ya Pak ya. Orang bantingi lambrok mau masuk ngono karo muring-muring. Wis susah awakmu yan. Wong arep mulih ra patek wani yan. Apa sak pengeloni makmu. Ya ga iso to. Ya iya makane. Wis. Nahan amarah sifat wong takwa. Napa meneh wal afina aninnas senengane nyepuro wong. Kira-kira nang kuburan ketemu wong ta gak? Berarti perintah nyepuro niku pas lek wis mati ya leren. Nyepuro sepuro ngene ya to. Berarti lek urip kudu nyepuro terus, mosok pengen nyepuro, mau ya nyepuro ya nek watese to. Lah sapa sing batesi iku sapa ya awakmu dhewe sing batesi. Gak ono wong nyepuro kuwi wis pokoke nek wong njaluk ngapura ya disepu. Mbujuk awakmu ben swidak jaran ya pangati sepuro lek njaluk ngapura wis. Aku mbok bijikan bolak-balik kang semoh aku nyempura duduk ahli surga wis enak to pokoke sik ketemu manungsa njaluk ngapura kan yo ora kira njaluk ngapura nang awakmu pedusmu njaluk ngapura nang awakmu no piye ya yo ora ero to yo pokoke njaluk ngapura wong iki wong njaluk ngapura pangah dingah ora ini kaya kan jeneng Nabi ngono lho sajane lek wegel kowe aja sering-sering ngetok aku kang aku nyepura tapi aja sering-sering ngetok aku iku nyiasati cek ati gak loro kanjeng Nabi kan tau ngoten iku to sing mateni Pak Deni Kanjeng Nabi niku mlebu Islam lho, Bro. Apa gak abot rumahmu nyepura wong sing mateni Pak Deni gek Pak Deni sing mbelani pertama kali Kanjeng Nabi lekas ora nang ngene perang Uhud. Sing ngoncai mbelah dodone Sayyidina Hamzah mlebu Islam karo Kanjeng Nabi gak apa-apa. Tapi aja sering-sering ngetok aku sebab aku lek ketok awakmu mesti kelingan Pak Deku ngono. Ya yes, tak ngapura wis gak apa-apa. Wal afina aninas. Terus sifatnya napa? Sifatnya wong takwa. Wal ladina idza faalu fahisatan. Wong akeh sing nalikane dhek nglakoni barang elek. Audolamu anfusam to dhek dolen nang awake dhewe. Terus mari ngono eling karo Gusti Allah. Zakarullah. Wong-wong kuwi mau padha eling karo Gusti Allah. Wong sing takwa niku lho, sing lakoni fahisatan niku. Iki sifatnya wong takwa lho. Makane wong lek ndelok ayat niki, wong takwa niku dudu wong ora tau nglakoni dosa. Wong-wong sing kadang-kadang iku kedlunjur nglakoni dosa tapi gara-gara eling Gusti Allah fastaghfaru lidunubihim. Mari ngono njaluk ngapura sapa wong-wong sing nglakoni dosa fakisah kae mau lidunubi mari dosa-dosane. Makanya sampean ku diwarai, dihapusi orang bayai, dihapusi tapi namusi penak bar sholat tiga ini astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim ojo mungkin seremoni sadar ya istighfar ini ku karena aku mau sedih lagi ngelakoni dosa kata ya Allah kula wau mari buka YouTube, kula wau mari ngene, kula mari misui kancaku mari rasa-rasa mbok uwil iki kabeh terus mari ngono astagfirullahalazim. Ora kaya awakmu astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Kowe njaluk ngapura tang ngejak balapan malaikat, gak genah. Ya muni astagfirullah karo ngene-ngene dosa sedina iki mesti mbok lakoni apa ae sing nganggur apa dieling-eling maksudnya astagfirullah nanti ya Allah kula wau rasa-rasa kula misui bojoku kula mau pegel karo marang tuaku kula ngono karo getak wong tuaku kula nah ya Allah astagfirullah kelingan kula nyengit nek dhuwit kula gak jujur karo bojoku kula tak apusi
anak kula tak apusi. Iling-iling njaluk ngapura, Pak Bro. Wong takwa niku ya pokoknya sing paling penting ini napa? Nikmat kang niku Gusti Allah oleh rahmat. Rahmate apa? Nalikane awake dhewe nglakoni dosa kuwi diruhni dosa, mari diruhni dosa kuwi njaluk ngapura. Allahumma. Makan lek sore ngene petanono dosa-dosamu. Iku mesti dina kuwi makam siapa ae. Lek istighfar dadi kowe iku cek jelas ngono. Mari subuh aku mau ngene. Kelingan mana? Makanya tafakur. Senajan ora pas sholat, kue kok moro-moro pas lungguh dhewe, kue angen-angen karo rokokan, moro-moro dikelingno, kue diilingno karo Gusti Allah karo dosa mesti mbok lakoni mau. Ndang muni ana nang atimu ya Allah nyuwun ngapura ya Allah, kula wong nglakoni dosa. Jenengan sing mau ngapura dosa-dosa kula. Gak ana sing iso ngapura kecuali panjenengan. Niki, wa may yaghfiru dzunuba illallah. Duwe keyakinan nek ora nek sing iso nyepura dosa-dosa namung kejaba Gusti Allah. Wong takwa bro duduk wong sira tau nglakoni dosa ya aja salah paham. Makane lek enek Mbah Yai kadang-kadang ketok elek aja mbok lolokne. Mbah Yai ujiane rada abot aja dilolokne. Mbah Yai setiap detik tafakur nafakuri dosane kowe kan nafakuri donyamu. Lha Mbah Yai iku dididik nafakuri awake, nafakuri uripe. Nafakuri tanduran-tanduran sedina iku mau Mbah Yai menenge nganggure mikire ngono. Lah kowe mikire piye jare meledhe oke iki. Iki mari ngene iki piye gelapot gelapot. Yo gak padha. Den padha nggih. Niki. Illallama inna rabbaka wasiul maghfirah. Setuhne pangeranmu wasiul maghfirah. Maha luas ampunannya. Ojo putus asa senajan kowe nglakoni dosa gedine kaya ngopo. Iki ojo mbok gawe nglakoni kowe nglakoni dosa. Ojo mbok ge dalih karena Gusti Allah Maha ngapura, wis aku saiki tak tuwuk-tuwukne lek ku ndablek mari ngene, aku tak njaluk ngapura karo Gusti Allah. Bongko kowe ngono tengah-tengah, tak dungane bongko wis. Tenan wis. Kok sampai santri kene, iki jenenge nafsiri ayat salah. Senajan kowe iku wis paham sifat Gusti Allah niku pengapurane jembar. Sampai-sampai jembare ya. Sampai-sampai. Ya. Ampunane Gusti Allah kuwi luwih disiki karo bentune Gusti Allah. Jarene wasiul maghfirah, sampai-sampai Kanjeng Nabi lek gambarne, senajan dosamu ngeboki langit ngeboki bumi, dosamu dhewe lho ngeboki langit ngeboki bumi. Selagi ini kowe sing urip nang donya kok gelem njaluk ngapura karo Gusti Allah di ngapura. Allahumma. Lek wis kenal sifate Maha pengapurane Gusti Allah ngene iki, aja ndadekne awakmu nglakoni maksiat. Tapi yakin ana maksiat-maksiat sing wis dilakoni kula sampean kabeh mbok yakini kelawan istighfar, kelawan amal apik sing wis kliwat wingi di ngapura karo Gusti Allah. Saiki aku tak nandur keapian-keapian. Niku jenenge ilmu manfaat. Apa ilmu apik, ilmu bener tapi ora ndadekno maksiat, ora ndadekno adoh teko Gusti Allah. Lek kowe paham, paham sifate Gusti Allah tapi ndadekno awakmu adoh karo Gusti Allah, niku jenenge ilmu gak manfaat. Kowe kenal sifate Gusti Allah sing maha luas pengapurane, malah ndadekno kowe nglakoni maksiat. Iku berarti ilmu kuwi ora ndadekne kowe parek karo Gusti Allah, tapi malah ndadekne awakmu adoh karo Gusti Allah. Iku jenenge ilmu gak manfaat, senajan ku ilmu apik, ilmu bener, ilmu hak, tapi ora manfaat. Ora kabeh ilmu hak iku mesti manfaat. Ora kabeh ilmu hak kuwi mesti manfaat. Ene ilmu hak tapi ora manfaat. Apa Quran mbok nggih nyantet? Quran mbok nggih makabeh cah wedok, ayo ngaku ayo. Bojomu kok pelet karo Quran? Ya ana ilmu hak teko Quran tapi digawe salah, enten. Makanya aja salah paham, ora kabeh ilmu hak mesti ndadekno hak. Lah sing penting niki, awake dhewe niku kudu paham piye carane awake dhewe nalikane nampani ilmu hak iso ndadekne awake dhewe nyelot cedhek, nyelot marek, nyelot nyedhek tengene Gusti Allah. Nah ini terus-terusane wa a'lamu bikum. Gusti Allah kuwi luweh ngerti, luweh mengetahui, luweh ngudeneni bikum kelawan sira kabeh. Allah itu sangat tahu karo sampean. Ngerti Pak Bro, kowe iku lek ngalor ngidul ngetan ngulon golek dhuwit terus ora oleh ngerti yo an.
kowe susah turu susah bojomu kenyah terus mari ngono kowe wis susah ya Allah ya Allah wong sak jane lho ya lek sampean paham susahe kula sampean kabeh mikiri gayuh ekonomi mawon to nggih niku niku dadi lebure dosa niku kula sampean kabeh kowe ku digawe Gusti Allah susah iku lho lebur dosa ya karena dosamu akeh dadi ya rono-rono Gusti Allah kula nyumbang modal rono dadi ya ya sepurane lho Kang ojo kok susu-susu wong tanduran dosa searat-arat terus marane gak susah karena wis mari ngaji moro-moro langsung enteng ngono to sembarang kali terus kelar moro-moro dadi ora iso ora enek ngono kuwi ya ngelu-ngelu barang jare sapa gak ngelu ya kudu ngelu barang masih wali rumah kamu gak ngeluh tambah lu ngeluh lho kamu dipikir rena-rena ya orang kowe kan sik mikir awakmu dhewe mbah wali dipikir umat ya piye iki carane umat iki piye iki carane nglakoni aku piye iki ngono kuwi ya aku mikir omahmu metu mikirin donya nanti niku Gusti Allah ku sangat tahu karo keadaanmu nalikane kue sambat makane lek susah kue langsung matur teng Gusti Allah lek kepengin njaluk tulung carane matur karo salat rong rakaat salat sunah wastainu bisabri wassalah kue kesusahan pikiranmu susah kalut mlebu nang kamar salat rong rakaat ya Allah jenengan Maha Pirsa jenengan Maha Bijaksana wis ngono tok ora usah rinci-rinci ya. Oh ya Allah, kula niki utang kula 10 juta, gek niki mbajing ditan ditagih, kula iki gadah 5 juta. Ora bagus ta ora mbok lapori ngono iku, Ro. Wah, ketemu lu antik padre. Apa ora sama Gusti Allah terus mari ngono karo lek kowe iku sing dhuwit 3 juta, gek wayahe kudu bayar 10 juta gek sesuk wae. Ro, Ro, Gusti Allah ku Ro. Kowe kenal ta karo pangeran? Mosok mbok rinci. Borong iki dawet kira-kira malaikat krungu delok model awak meneng gawe ya Pak. Ya Allah, zaman iki lucu banget. Roh Gusti Allah kuwi sero ngene. Ya Allah, jeneng Maha Pesa, jeneng Maha Bijaksana, jenengan sing iso nulungi kula. Ngono ta wis Gusti Allah wis are. Oke, ngono ta. Roh roh nang kon kahananmu kabeh kowe dirusui uang kowe ditukari karo iki roh roh wis pasrah karo pangeran selendel nang pangeran segare awakmu nata kabeh nang Gusti Allah wis bicarane oleh pitulungi Gusti Allah iku tok wis ngono roh sing nawanan kowe iki waya butuh rabi roh ya Allah wis kula ora betah poso niki wis wong ndang rabi mawon roh Gusti Allah wis ada muni yo gak apa-apa muga-muga kula ndang kepengin dadi sae, kula kepengin berubah sae, muga-muga ditemokno jodoh sing sae. Ngono nyuwun Gusti Allah ndonga, sabar salat. Diwara iki kudu tunduk sabar ndonga, sabar ndonga. Niku gamane wong mukmin, pedange wong mukmin. Sabar karo ndonga. Wis. Ya siku wis pedangmu wis. Kudu keris. Wah, kok gula dudukan wis diwe keris kowe. Ora sab gamane wong mukmin dane wong mukmin samurane wong men apa sabar karo ndonga wis ndonga karo sabar ndonga sing rodok masuk akal lho ya aja ndonga wong goblok ndonga wis lemen ya Allah jenengan maha suci jenengan ngono lho lemen ngono jenengan niku maha welas asih sayang maha sayang jenengan maha pirsa jenengan maha bijaksana wis ta wis tinggalen enteni gak teko muni meneh. Lah iya, jangan masuk ke Allah, jangan masuk ke ngono sekarang guyonan gak apa-apa. Tapi yo jelas ya lara iku jelas. Aku gak bisa ndang ngejaba mek Gusti Allah mek ngono tok wis. Seterserah jenengan ya Allah, jangan masuk ke jangan mau pirsa. It ansakun ketika kamu itu dia menciptakan kamu, ya bapak, bapak-bapakmu, bapak ibumu Nabi Adam karo Siti Hawa. Minal ardi ketika di bumi. Wa antum ajinnatun dan ketika kamu menjadi janin fi butuni ummatikum. Gusti Allah niku wis paham kebutuhane bayi nang jero janin apa ora apa ta ndonga mbok ya. Ya Allah ya Allah niki anak kula teng jero weteng niki waya sarapan ya ora ta ya. Mbok jiarno wis marmoro gedhe-gedhe karepe dhewe ya. Jajal
kira-kira kowe gawe anakmu ku tau ndonga nang Gusti Allah, ya Allah anak kula sampean wae siki, sampean wae tangan, wae driji lho ya ora lho ya. Wis momen nang kene sangang bulan ora dadi dhewe nggo wanteng kaya Pak Boe ngono ya. Lah sing repot lah ora kaya Pak Boe iki nerone sapa iki. Lha mbok jarno wis pamoro gedhe-gedhe karepe dhewe, metu ya metu apa sing ngetone sampean? Rumahmu sing ngetone awakmu ta? Lha kuwi sekarang Gusti Allah ditata, masa awake dhewe mikiri ngono kuwi terus maneh urip teng donya widira kepikiran karo Gusti Allah. Kok Gusti Allah gawe alam kandungan sangang wulan wis diurusi kabeh, masa awake urip nang donya sak pirang puluh taun wis gak diurusi Gusti Allah ya nemen awake dhewe ora kenali karo sing gawe urip ta. Yes. Gusti Allah lemen sanjungan. Subhanaka, mau suci jenengan ya Allah, mau suci jenengan. Dilem terus. Ya. Makane lek wis kaya ngono kuwi apa? Fala tuzakku anfusakum. Kowe dadi wong aja sok suci. Aja sok bagus-bagusne awakmu dhewe. Iki dieling-eling lho ya. Fala tuzakku anfusakum. Janganlah kalian napa? Menganggap suci, memuji-muji awakmu dhewe, ngelem-ngelem awakmu dhewe, apik ngelem-ngelem awakmu dhewe, sok pinter ngelem-ngelem awakmu dhewe. Buktine ngelem iki apa? Kowe iku kepengin wong liya roh lek kowe apik iki jenenge wing ngelem awakmu dhewe. Tau cerita tekan awakmu. Oh niku sing nulungi kula, ngono ta ya? Oh niku sing ngomong kok cahane kok pinter ngaji, guru-guru ngaji teng alpat niku, Bang. Ngene dhewe kan ngene. Kowe aja ngelem apik nang awakmu dhewe, aja ngelem muji-muji nang awakmu dhewe. Niki dawuh Gusti Allah. Wis ora dite nang donya kudu apa-apa. Kene apa? Dawuh Gusti Allah. Huwa a'lamu bimanittaqa. Gusti Allah kuwi luwih ngerti sapa wonge sing luwih tak. Aja mbok anggap sing kaya ngene-ngene iki ya. Kowe pengen ngaji luwih suwe sing nyar-nyar mbok anggap alah ngaji sing ndek sore kangkang lho ini kemodelmu lambemu ya. Enek bocah nyar dilolokne ngono kepoyok-poyokan aja ngono. Gusti Allah sing luwih ngerti dodone kula sampean kabeh. Makane aja rumangsa awake sok bener sok paling apik. Hati-hati. Dijogo rasa bungah, rasa banggamu iki kudu direm tenanan. Gusti Allah sing luwih tenan, luwih ngerti tenanan apa sing sak temene sing nang jero dodo. Dodoku. Kanggo manfaat. Wis paham yo dunyo apa ya? Dadi sing teko jembok tolak. Tandurane sing apik, kuwi oleh balasan apik. Mbok tanduri elek. Cara paribasan kuwi nang omah murmur mule bojomu ngomong apa mbok kawaplok paweng meneng ngono ya meneng ya wedi nang awakmu tapi apa ngono jeneng nandur apik ngono lho sing teko tampani ngono ya ditanduri sing apik-apik kabeh kanggo manfaat. Al-Fatihah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana warhamna wahdina innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa ja'alna min ladunka waritina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir li walidayya wa liman tabi'ahum bi ihsan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Dina siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawatullah alaika anta syah sunan bawa nurun anda nurun fa nuri anda insiru ya wali
Rasuluri sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallim sallallahu sallallahu alaihi wasallam.